Bagas piye kados pundi kawontenanipun Madukara kamangka mligine kang anggilut agama pungkasan hormat bukti kunjuk marang dutaning Gusti ingkang pungkasi rasuling pangeran ingkang pungkasan ingkang pinercaya beto agama pungkasan colok kitab suci pungkasan patut lamun samengko sinebut jaman pungkasan dasare angine midit milir pancine wus jam setengah sedasa dalu mega mendung ceblak kanan kiring kembang-kembang katiuping angin anggondo wangi lintang-lintang abyoring langit rembulan mamerke cahyane dadi jalaran kesatrian Madukara ketinggal asri lamun kaeksi kembang-kembang jinembangan maneka warna polase ana kang dadu ana kang lungu ana kang wilis ana kang jenar arum dandane jalari jenak kang pinarak ayem tentrem ingkang sumanggem mangkono Raden Arjuna kagyat kagara wekasan katekan praptane pandhita ing Sukalima ya Sukapanca Pandhita Durna ingkang sarimbit kaliyan Warangka Ngastina Rekyana Patih Harya Sangguni mangkono wijiling pangandikan mecah sepining swasana pirata cacahe lintang langit biru sapa kamu lasi sapa kang gawe mehandung sapa kang gawe udan ambekanmu ping pira rinten lan dalu durung ta yen keteping netra durung ta yen keteping netra ping pira jroning sasasi kejawi saking punika Bapa Panemban Bapa Panemban guru kula Panemban Begawan Durna andadosaken kagiat raosing manah kula dene dinten sakmangke Paduka Rama Panemban kesdurawuh wonten ing kesatriyan Madukara pramila saking menika menawi wonten bab ingkang badhe winedaring akathah dumateng kang putrapun Janaka kula namung ngangkulungaken
nilingaken jangga nilingaken karna nengga rumentah sabda jengandika Bapa Panemban Resi Durna. Janaka wonten dawuh janjane pun bapa iki mung bakal takon marang jeneng sira putraku Janaka Naga Mahadau. Tangkut babakan punapa Rama Panemban? Janjane jeneng sira Harjuna iki nganggep pun bapa iki apamu Pangsulana. Paduka punika guru kula. Gurumu? Inggih. Sakliyane kuwi? Inggih. Kula anggep Sudarma kula piyambak. Jalaran para Pandhawa sampun tinilar sida dening Kanjeng Rama Pandhu nalika Pandhawa taksih lare. Pramila kula anggep paduka senadyan Dwija nanging kadi dene Sudarma tumraping Arjuna piyambak. Yen to pancen Panemban Durna iki kok anggep wong tuwamu lanang, saiki coba gagasen, coba pikiren lan coba penggalian Janaka. Aja nganti slendro kang rasa, slendro kang jiwa iki mahanane linglung apa sing dadi pikiranmu, apa sing dadi batinmu. Yen pancen aku iki kok anggep wong tuamu, kenang apa? Kowe arep duwe gawe mantu wae pek bapakmu ora kok jawil Janaka. Perkara reh manggo swamya ngambreng kadi karonaning kasuasih ning marga mamalakum risang kandha mastrat maca leng-leng lalu manguati surya mangrangsang waya surya mangrangsang waya umbyus hambara waya ampo ayo apa rumangsamu Durna ki ora krungu kabar yen to jroning 40 dina iki 40 dina sing arep teka kowe bakal duwe gawe mantu ya ngono apa ora? Nuwun inggih lakar kasinggihan Bapa. Sapa sing arep kok mantokke Janaka? Anak kula wadon pun Pergiwa. Pergiwa inggih. Mbok radeke karo sapa? Kalian putranipun Kakang Mas Ingjodipati, Kakang Mas Werkudara. Inggih pun Gatotkaca Bapa. Lho la iya to. Nek aku iki mbok anggap gurumu, mbok anggap bapakmu. Ing atase kowe duwe gawe mantu wae geden-gedenan ngundang dulur adoh, ngundang dulur cedhak. Tangga keparo kok undangi, lah kok kowe ora nyenggol Bapa Panemban Begawan Durna ki kepiye karepmu? Ngrabeke anak iki aja grusa-grusu. Merga
Merga wong rabi iki ora mung sedina, ora mung rong dina, ning yen bisa rabi iki sepisan dienggo selanase. Tur wong tuwa ki yen ngrabekke anak kudu nganggo petung-petung kang jangkep, aja nganti grusa-grusu, nganti mengko bakal destun, bakal jubriya, bakal kuciwa ing reh tembe mburine Janaka. Nyuwun ngapunten Bapa Durna, awit saking kathahing pakaryan Sangkang sarta sesanggemanipun Janaka ingkang sumampir pundhak kanan kang sarta kiring ngantos ndadosaken panengah Pandhawa pun Janaka Lepya. Anggen kula paring cecala dumateng Panembahan Begawan Durna. Ya wis, ora dadi ngopo. Pancene manungsa ki kedunungan dosa luput kelawan lali. Lah, saiki sing tak takokke, anakmu si Pergiwa anggone bakal bedhaupan karo si Gatotkaca ki wis mbok etung karo etungan Jawa sing diarani etungan Pancasuda apa durung Janaka? Nuwun inggih dereng. Kepara kula malah nembe kepireng menika yen dedhaupan anak punika kedah ngagem etungan Jawa. Lho, wong Jawa ki kudu njawani Janaka. Ana tetembungan jiwa Jawa kang kajawi. Ah, kuwi. Wong Jawa ki kudu njawani. Nggih. Supaya apa? Kaya sing tak kandhake mau ana ngarep supaya ora gelo ing tembe mburine. Sing jenenge gelo ki mesti ndek ngguri, nek ndek ngarep kuwi jenenge pendaftaran Janaka. Lajeng ingkang dipun wastani dening etungan Pancasuda niku kados pundi Bapak? Rada maju lungguhmu Janaka, bakal tak jelasake babagan etungan Pancasuda iki. Pandhita karya wangsit pindha gombang ajaping tawang rasa medhar kang rasanya susah nangin ngendi nggone miyang kali kangkung isine bumbung wong wang miyang kali kangkung Janaka wonten dawuh Pancasuda ki panca tegese 5, suda ki wis ngarani. Inggih. Lajeng kersanipun ngene. Itungan Pancasuda kuwi tegese dina kelairane manten lanang karo dina kelairane manten wedok ki dijumplah. Terus yang wis dijumplah disuda 5 kari turah pira. Lah kuwi Janaka sing jenenge etungan Pancasuda. Inggih. Lah dina kelairane anakmu si Pergiwa karo calon mantumu Gatotkaca ki dina kelairane apa? Dina kelairanipun anak kula Pergiwa lan si Gatotkaca. Ya, dina kelairane apa?
Kuwi mengko yen disuda 5 kok entek ora nyiso, tegese kodhong utawa sampyuh anggone omah-omah durung nganti tutup wis mati kabeh. Kuwi yen diitung 5 kuwi entek ora nyiso. Lah yen disuda 5 kok turah siji kuwi ya ora apik, kuwi ya ora becik, bakale pegat mati, isih enom wis mati salah siji. Nah, lah sing paling apik iki yen disuda 5 kuwi turah loro iki tegese jodoh, tegese bakal urip kepenak anggone nyambung bali wisma sajroning bebrayan mau Janaka. Terus nek disuda turah 3 kuwi ya becik saktiba malangi sarwa kepenak uripe. Dodol ya laris, usaha ya bakal maju, nandur ya bakal tuwuh kanthi subur. Sarwa katekan kang dadi sedyane lan panjangkane Janaka. Kuwi nek turah 3. Lah nek disuda turahe kok 4, kuwi ya elek, kuwi ora becik. Turah 4 iki jenenge maknane pegat urip, lupute kena godha, njur pegatan ya pegat rezekine, saktiba malange nyambut gawe ora ana hasile, kena diarani pedaringane bocor. Pedaringan, cedhake kentingan. Wih. Mudeng. Nggih. Yo, saiki diitung bareng-bareng, aja kesusu anggonmu duwe gawe. Si Pregiwa, anakmu wadon kuwi kelairane apa? Anak kula pun Pregiwa dinten kelairanipun Budha Kresna. Budha Kresna. Ngono nggih. Budha Kresna ki tegese Rebo Wage. Lakar kados mengkaten Bapak. Lah, Rebo ki 7 Wage. Iki 4. 7 ditambah 4 ki dadine 11. Nggih. 11 ki nomore kirik. Lah nek si Gatotkaca. Si Gatotkaca ki dina kelairane dinten kelairanipun Gatotkaca punika Tumpak Seta. Tumpak Seta. Lho nggih, Tumpak Seta ki Setu Legi. Nggih. Setu Legi ki apa? Setengah tua lemu ginuk-ginuk kaya senengane sing gerong. Legi, Setu ki 9, Legi ki 5, yen dijumlah 14. 14 ditambah 11 dadine 20. Lah 20 ki yen disuda 5 kuwi entek ora nyiso sampyuh anggone omah-omah anakmu si Pregiwa Ro Gatotkaca Janaka. Yo Ro Gatotkaca Janaka. Kono bang sumirat. Duh Kanjeng Bobo, mboten nginten menawi kedah kados mekaten lelakonipun anak kula pun Pregiwa lan Gatotkaca. Mula ta mula nek enek apa-apa ki wong tuwa disenggol, wong tuwa ki dijawel Janaka. Dadi rumangsa diwongke.
Wis monggo. Kabeh kuwi gumantung karo kowe Janaka. Durna ora bakal ngridu. Durna ora bakal malangi apa sing dadi sedyamu. Ning ya kuwi. Nek ana apa-apane karo anakmu lan calon mantumu sing Gatotkaca, aja sambat karo Pendhita Begawan Durna. Sareng kula raos-raos ageng rasa pangeman kula dhateng anak kula pun pregiwah Bapa Durna. Kula kedah kados pundi? Lungguh dhisik sing prayoga. Ayo dirembuk bareng-bareng Janaka. Mangungkung kanduhan rimang lirlena tanpa kahanin lirlena tanpa kanin yen tantuluso yen tantulusa mengko sang Dyahutama Bapa Durna. Piye Janaka? Sareng kula gagas kanthi kandas saklebeting tias kula teliti kanthi permati dumugi ning ati kula gonta kanthi cetha jroning nala bedah menapa kula ndhawuhaken keng putra Pregiwa kaliyan si Gatotkaca menawi to menika badhe nibakaken wonten juranging kasangsaran. Ya paling pol seminggu lah. Seminggu barabi Pregiwa Gatotkaca mati. Banter paling banter seminggu. Mula kabeh iki dipikir Janaka, kabeh iki perlu dipenggalih. Mumpung sego urung dadi bubur ya toh. Aja angel-angel. Angel temen tuturanmu. Inggih. Banjur saiki karepmu piye? Karepe si Harjuna piye? Badhe kula batalaken mantenanipun Gatotkaca lan putra kula Pregiwa. Bapa Guru, aku ora ngongkot lho. Aku ora perintah lho. Aku ora ngobong-ngobongi lho. Aku ora murup-murupi kowe. Aku ki mau ngomong apa nyatane supaya kowe bisa slamet sana-anakmu besok. Aku ora mengaruhi elek Janaka. Mboten. Punika sampun niat kula sedya kula kareping sedaya kasebatan ingkang binayuh. Satria linowe kang maradi mring kautaman
tan pekat merih pangestine arep kok pegatke katresnane Gatotkaca karo si Pregiwa inggih lakar kasinggihan namung bapa piye namung ingkang kula gagas piye kados pundi kawontenanipun Madukara kamangka undangan sampun sumebar kanton ngintun dina anggenipun Janaka perkara kowe bakal duwe gawe mantu monggo perkara kowe bakal duwe gawe monggo dilanjut ning ya kuwi mantene lanang diganteni mening ra ngono menawi dipun ganti sinten ingkang dados garwanipun anak kula pun Pergiwa aku duwe jago anake kakangmu Duryudana ratu ing Ngastina ya kuwi si Lesmana Mandrakumara kuwi nek dienggo hitungan Pancasuda jan mening seklining kowe napa nggih heeh Lesmana Mandrakumara ki lairane Kemis Kliwon ya ta Kemis ki 8, Kliwon ki 8, 16. Lah si kelahirane Pergiwa mau nak 11 to. nggih 16 ditambah 11 kuwi 17. Nek disuda 5 kari turah loro. Loro ki tegese jodoh. Loro ki maknane jodoh. Ora jodoh anakmu si Pergiwa karo si Lesmana Mandrakumara. Nggih. Kula namung derek bapa. Melu aku ya. Inggih ngestaken dawuh. Perkara kowe duwe mantu, duwe gawe mantu, arep duwe gawe geden-gedenan, rupian-rupian monggo wae. Kowe panggah jalan ning mantene lanang disalini diganteni. Aja si Gatotkaca ning putra Ngastina Lesmana Mandrakumara. Inggih Bapak. Masuk. Inggih, masuk dil ya. Inggih, dil Bapak. Caritane sadya linuwe kang mardi mring kautaman kan pekat mring pangestine tan pekat mring pangestine Sapa kae?